Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita saking kelompok lu ajeng memperkenalkan diri. Kula Muhammad Iman Abisar absen 12. Kula Jais Latifah absen 19. Kula Intan Dea Putri absen 17. Kula Martina Naila Sosial absen 20. Kulo Gita Rahmawati absen 16. Kula Iska Nurani absen 12. Kulo Feni Purwaningsi absen 15. Saksikan drama Joko Tarub Lana Maulan sama kelompok kita. Alkisah ing jaman biyen ing sawijining desa urip wong enom kang jenenge Joko Tarub. Dheweke manggon karo simboke ingkang kerep diarani Mbok Rondo. Piyambakipun urip kanthi sederhana. Mbok Rondo wis sepuh, kerep lara uga wis kerep menehi kenging kanggo Joko Tarub. Boten ngendika ngono to Bu, kula dereng purun nikah. Kula esih pengen merawat jenengan Bu. Sampun to Bu, menawi kula nikah sapa sing ngrawat panjenengan Bu? Nggih Bu, kula badhe pamit madosi kayu bakar teng alas. Nggih Bu. Joko Tarub banjur lunga menyang alas kanggo golek kayu. Sakwise oleh kayu sing cukup, dheweke banjur siap-siap bali. Joko pengen desa niki yo Bu. Kula nggih mboten ngertos, Bu. Bu tulung saiki golek dina Joko Tarub adose teng alas. Nggih, Bu. Nggih. Jaka, Wonten apa Bu? ibune periksa, Bu. Hah? Ibu? Ibu. Boten napa niki Bu? Ampun niki Bu. Sing sabar yo Le. Sing sabar ya, Le, do sing apik. Sing sabar ya, Le. Wayah kanthi wayah wis dilewati. Nanging rasa sedih kang dirasakake Joko Tarub durung bisa ilang. Saben dina Joko Tarub mung bisa nganggo angen-angen nasibe. Aku kangen Simbo. Iya ya, main aku ora kebutan Simbo. Berdua lah. Sisi ya. Anak enam widodari sing padha ayu-ayu kang medhun saka kayangan. Entai kapan nonton? Wah bener ya orang salah ya. Kuwi nek awak dhewe kadung kene. Ayo, mumpung dereng anak menungso. Ayo. Ya. Para widodari nyimpen selandange banjur mudhun menyang telaga itu. Wah, seru banget bagian sini. Iya ya, caranya menito kesuwen kene. Iya segitu. Kan kita udah ini awak dewe balik tak sore. Joko Tarub sing lagi nyusur alas arep mburu, ora sengaja krungu swara guyonan saka telaga sing cedhak karo alas kuwi. Mergo penasaran, Joko Tarub kaget nalika dheweke bisa weruh ana 6 widodari sing lagi adus ing telaga iku. Joko Tarub nyimot salah siji selendang saka widodari ing kono.
bidadari kepaksa kudu ninggalkan Nawang Wulan kanthi rasa sedih. Ora suwe, Joko Tarub teka lan nyedaki Nawang. Sopo kowe arep apa kok ing kene? Tenang, aku udah wong kalah. Soalnya kowe nang kene sasar. Yo aku percaya. Jenengmu sapa? Ngopo kok iso nang kene? Jenengku Nawang Wulan saka Kayangan nanging pas aku adu berbagi jenengku sandang ilang. Sisaku nang ngarepan. Kowe iso ngaso nang omahku sih. Yo wes, tak dianggapke. Oleh. Sakwise pirang-pirang sasi, Nawang Wulan wiwit ngerasa kepenak lan dadi kulina urip ing jagat iki. Ora disangka-sangka, Nawang Wulan duwe rasa seneng maring Joko Tarub uga sak kualite. Kasmaranku lir sekara matu ora kalis memanis ing kalbuku. Sakwise ngungkapke perasaane dhewe-dhewe, Joko Tarub lan Nawang Wulan mutusake supaya enggal rabi. Dheweke pinaringan anak wadon kang jenenge Nawangsih. Nalika Nawang Wulan lagi ngliwat, dheweke namung gunakake 5 wiji beras amarga duweni kekuatan kang bisa nggawe 5 wiji beras mau dadi sega sakwakul. Nawang uga ngeling ngake bojone supaya ora buka kandil sing dinggo ngliwat. Jaka, Yo, tolong jagain sedela ya, aku anak perlu. Nanging janji aja dibuka sebelum aku balik. yo. Lho kok 5 biji beras tok iki? Niat masak apa ora? Lah, kok berasnya dulu udah disoko? Nalika dheweke muka wadah beras Joko Tarub, Nawang nemuke selendang. Bener-bener ora disangka. Selendang iku mau jebule duwene Nawang Wulan sing wis pirang-pirang tahun ngilang. Nawang Wulan banjur sadar menawa sing nyolong selendange garwane dhewe. Jadi selama itu Joko sing juga selendangku kok. Kapan jenengan pengkhianat? Bulan, aku iso jelasnake. Aku ngelakukan iki ben bisa urip bareng kowe. Tetep Joko, kok wis nolong selendangku. Bulan, nek kowe lunga, priwe nasib Nawangsih iki? Sakabehane alasanmu ora bakal tak ngapura Joko. Bulan. Lempar. Nganggo selendang sing wis ditemokake, Nawang Wulan banjur bali menyang kahyangan. Dheweke lunga ninggalke garwa lan anake. Dene Joko Tarub saiki balik ngrasake kekelangan. Ananging rasa getun ora bisa nggawe Nawang Wulan bali menyang Joko Tarub. Bidadari iki wis kebacut lara atilan kahyangan uga wis ngenteni tekane Nawang Wulan. Amanat kang bisa dicupuk sekang cerita Joko Tarub yaiku apa kang ditutupi bakale tetep kebukten. Mula iku awak dhewe kudu anduweni kejujuran supaya urip tentrem lan ora bakal nyesal ing pangarepe. Sekian drama saking kelompok kita. Matur nuwun. Wassalamualaikum